unjuk syukur kersane Gusti kang gelar jagat Mas Gareng. Nggih. Awit saking panjenenganipun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga saged tetunggalan wonten garasi PO Haryanto. Nggih. Jane nggih nikmat nyambut gawe ten mriki. Terus Ning karang terus kula mangdoke kali Kendang tengen-tengenan lho ngetes kuping iki Mas. ya ora apa-apa no Mas, ning nyatane niki panggenan kepenak banget. Wah niki delala dicampur niki kanca-kanca saking abdi dicampur kalih Dewa Ruci. Sapa kuwi jenenge? Dewa Daru. Ah Dewa Daru. Nggih. Niku pun momor nyawi jenenge wae campur sari. Campur sari. Kula aja nganti di napa niku diotak-atik. Nggih, jeneng wis profesional nadyan budale iki semrawut. Heeh. Ning iso dadi siji. Iya. Ora apa-apa. Jane budale semrawut iki mau. Nggih. Ning mergo profesional. Leres ngerti kewajibane dhewe-dhewe. Yang pertama anu Mas Gareng mengucapkan selamat hari ulang tahun. Kunjuk datang pepunden kula Bapak Haji Haryanto yang ke-60 saha PO Haryanto yang ke-17 tahun. Nggih nderek bingah Pak Haji anggenipun ambal warsa mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang yuswa kathah rezekinipun keluarga rukun karyawan sami tresna panjenengan. Amin amin amin. Lan dumateng PO Haryanto ingkang nembe 17 tahun yuswanipun PO Haryanto mugi-mugi satu tujuannya memberi pelayanan yang terbaik kepada konsumen itu yang dituju PO Haryanto. Leres niki usia yang sudah menginjak dewasa nek cara wong. Nggih. Gitu Mas. Wis 17 tahun. Anu pun nggih akil balik nggih kula pitados kok Mas dengan beberapa prestasi yang diraih oleh PO Haryanto tetap kuncoro anjayeng bauna Allahumma amin. Wah niki atur penuwun kunjuk dateng ketua panitia Mas Haji Rian Mahendra nggih. Oh niku pancen pun kulino mengkoordinir nggih nadyan tasih nem ning pun lincahe mboten umum. Awit panjenengane wis ngugemi slogan utawi moto PO Haryanto berusaha memberikan pelayanan yang terbaik. Nggih. Nggih ta? Niki acara bengi niki nggih meriah banget lho. Saestu menika nyarengi ugi tutup tahun. Mangke jam 12 wis rampung awake dhewe nglakoni ana 2019 ngancik taun anyar. Niki donga kula Mas. Pripun? Di tahun 2020 muga-muga ing tahun 20 niki nggih dua sisi tegese dua niku dua sisi nol niku garis yang menyatu. Dua sisi menjadi satu. Nggih. Jadi semoga permusuhan atau sing diarani iki saling salah menyalahkan di Indonesia hilang, semua masyarakatnya bersatu untuk negaraku ini. Amin. Amin. Nggih kudu isin karo karyawan PO Haryanto. Nggih ta? Sebabe rukun kok. Negara rasa dadak tiru sapa-sapa tiru kali karyawan PO Haryanto kabeh sayek saeka kapti satu tujuan. Nggih. Mula nganti bisa mahanani saya gede perusahaane paribasane ra ngaten. Nggih Mas, leres. Yen ora berusaha utawa yen ora manunggal lahir batine mokal iso nganakake sunatan massal. Nggih ta? Mokal iso anek donor darah, bakti sosial. Nggih. Ora mungkin bisa nganakake santunan anak yatim, ora bakal kok ana pagelaran wayang kulit saben taune men ping pira wae. Niku sangune rukun. Tepuk tangan untuk warga PO Haryanto. Nggih. Dasare sing kagungan ki ya wonge apik. Nggih. Budi bawa leksana tur apik lahir lan batine. Ora tegelan. Nggih. Dadi aku ngarani kok Pak Haryanto ora tegelan ki mergo aku wis ngerti dhewe. Oh ngoten nggih. Arep lunga sak keluarga ora ndek kendaraan ya disilibis. Oh ngoten panjenengan nggih. Alhamdulillah. Niku pancen piyayine berbudi bawa laksana tanpa pamrih kok Mas Gareng. Aku kepengin jilih bis iki lho. Omah mlaku iki lho. Apa ta? Kuwi bis. Oh nggih, heeh. Kaya omah mlaku. Tempat tidur jalan nggih.
Nggih mugi-mugi kesawapan Mas Gareng. Ah, Panjenengan apa melih mudune putra panjenengan kesawapan kados putrane Pak Haji Haryanto kabeh dadi. Nggih. Tur bombong malih kagem Eyang Putri nggih ta. Sebabe Mas. Lah nggih no, panjenenganipun tasih lenggah tasih mengestoni dhateng Pak Haji Haryanto para putra wayah sak buyute lho Pak menawa lho. Nggih, niki anu mirengaken midhangetaken mirsani lenggah wonten mriki. Nggih. Mula bengi niki ujube seneng-seneng Pun digelar seneng ora dienggo karyawan PO Haryanto dhewe ning kabeh masyarakat wujude door prize. Nggih. Itu hadiah. Piye? Pripun sing kurang dana rasa? Hadiahe ora umum Mas. Napa? Kingko sing terakhir door prize terbesar ban serep. Ya, ngono ya ora apa-apa. Nggih, oh ya. Kuwi terbesar wabot tok ban serep kuwi. Nggih. Ning ora iki sing bakune iki ngedum rejeki. Terus saling berbagi. Mung carane kanggo cara door prize. Sing baku ngedum rejeki. Tur nek kula niki anu kanggone cangik kula nganyari gamelan wayang niki, Mas. Gong wayang ageme Pak Haji niki wajane lok tenan. Aku angger weruh apa gamelan ki keloro-loro. Kok ngono? Sing nukoke dudu aku ora entuk bathi. ora usah getun. Kaya ngendikane Pak Haji lho. Aku wis tak icip. Kapan Pak Haji Haryanto arep mundhut gamelan lantarane dalane kudu aku. Lah kok mrucut iki. Dadi sampeyan atau apa? Ora entuk bathi iki aku. Ning nek entuk rejeki ketumrapan ditimbali rene. Nah, efek sampinge aku kerep nyambat ngampil bis Pak Haji pun diagem butuhe pira. Nggih, heeh. Nggih, sok bakal ya diampili, rong bise cukup sapa sing arep nderekke ya ta? Iso sing ora ya ora masalah. Sok kapan? Le Pak Haryanto arep nyili bis aku kapan? Ya sok nek sampeyan arep piknik. Ora iso kowe padune dienggo layatan ngono. Ora, mboten. Mas niki wah niki waranggana overweight niki. Rong bengi kok pirang-pirang. Pokoke iki kok siji mboko siji nembang kabeh. Oh iya no. Oh cucuke no. Sawengi wayange limbuan tok. Ya ora. Niki komplit iki waranggana niki komplit. Sing gedhe banget ya enek, sing sedengan enek, sing cilik ya enek, sing setugel ya enek. Ana sinden sengkerane bocah buta ya ana iki. Sapa? 400. Sengkerane bocah buta. Ning kula tak nyuwun tulung karo adhiku wedok tengen kula pas niki. Nggih. Nggih, monggo. Ajane niki mriki pareng pinarak wonten kiring kotak. Ayo. Jebul kae kang tak anti-anti wis teko mrene. Rada suwe kabar pisan ora kudu kabare. Sadake rono wae. Ora sayang dipe elbe nuju gandan lagi esame berarti. Yang baru naik daun lagi viral yang cara saiki. Nggih. Selamat malam, Nduk. Cek. Injih, selamat malam Sugeng Dalu. Bocah ya kali renyah yang ini. Aku yang nyawang cah iki itu kelingan cilik-cilikane Mbak Nurhana ya ngene iki ya. Oh nggih. Oh, ning Mbak Nurhana kacake iki putih, Mbak Nurhana biyen ireng kok. Ya aja ngono. Nggih, alhamdulillah saged pinanggih wonten mriki. Nggih, teng PO
Haryanto, P.O. Haryanto. garasine P.O. Haryanto. Panjenengan sowan wonten P.O. Haryanto sampun kaping pinten Cahayu? Sampun kaping 30. Wah wis bola bali. Arepe. Arepe. Oh arepe lagi arepe. Lagi arepe 30. Lah wong wayangane wae lagi. Wayangane wae lagi 20 kok keping 30. Kowe iki lek jahit piye to iki? Apa ora katut dijahit apa piye klambimu iki? Iki hiasan. Oh hiasan to. Kuwi mode saiki. Kaya bugareng kae lho, sayake sajake ya mode saiki suwek-suwek ya ta. Pundak suwek terus kae pancen rikala tak agem kakean pola. Kayak gombal disuwek-suwek oh ya. Pas tak agem kakean pola dadi suwek-suwek. Iya, nggih niki nduk niken pidalem saking pundi? Kula saking kota Kediri. Kota Kediri nun jauh dari sana. Oh, Kediri saged sowan wonten Kudus. Nggih. Jenengan saking pundi? Saking Surakarta adiningrat saka Solo. Nggih, saking Solo. Yuk. Jen. Ken, Kediri wis dilewati P.O. Haryanto apa durung? Gorong ketoke. Lho kowe nyuwun pirsa Wis, Pak Haji. Ketoke Wis ketoke jalur selatan ki wis. Oh, wis berarti aku ora tau ndelok aku. Ya ora bis ki ora dideloki, bis iki tumpaki. Oh, aku rong tau numpaki kok. Besok didelok. Jawa, Pantura, Madura ki wis kabeh P.O. Oh, Haryanto. ngoten. Nggih, Nduk. Oh, nggih. Mila niki gandeng ujupe ulang tahun. Oh, Panjenengan ulang tak tahun. suwun nembang sik. Happy birthday. nembang sih. Ya ora mau sore wis kok. Oh, Happy nggih. birthday. Sadurunge nembang Nggih, arep nyuwun ngendika sewu lho apa? nggih, nyuwun sewu lho Ya, Om. nggih. Jenengan niku lek kula delok-delok, kula sawang-sawang niku jenengan kok Kaya Pak Anom ya. duduk ora Jek rumahku tuwekan Pak Anom. Ya mesti sepuh Pak Anom wong kono bapake kok. Oh iya. Jenengan niku kajek enom ngoten. Lek kula sawang-sawang kados umur 9 bulan. Wah, kenomen no sangat. Lho nggih Kowe mboten lah. ketuaan ya kaya anu 9 dina ngono lho. Dadi raine iki rung dadi. Padake kowe sing ngempek. Tapi enom banget loh ya. Bagus loh teh niku jamine napa? Kowe kok ngoneki Mas Bayu isih enom kaya 9 bulan korbane wis pirang-pirang lho iki. Korban apa lho? Korban apa? Korbane kowe ora percaya seksine ana isih urip wahyo kae lho. Loh, daripada sampean. Apa? Daripada niki. Pripun nek Mas Gareng piye to? Wajahe dicat gampeng kandel ngono. Ki nggarai nutupi pucete iki mesti. Rumangsamu aku ki arep pitulasan apa piye kok tak cet gamping iki. Lah, nggih nutupi pucete sami. Iki makeup. Makeup ya apa? Make up, bodo makeup. Lho sakarepku wong gamping kok make up. Makeup. Salindri. Piye? Nembang ya, Nduk. Kowe nembang apa sing Kula tak nyuwun anu, Apa? tembang kangen. Oh, tembang kangen. Ning dibawani sik, Jovi. Oh, dibawani. tur tintingane kudu geder penerus. Iki gemaib sing ngeder bener lagi gemaib. Niki bawane napa? Monggo kangenku tanpa upama niku Apa saged. terserah kowe sapa. Sak apale Nduk niken. Ayo. Oh, napa nggih? Yen ora ya langsung nggih mboten Oh, napa-napa. ngoten. Apa didum gandeng sindane pirang-pirang? Siji bawa, siji nembang. Oh, nggih, mboten Gen napa-napa. ketok. Kula manut ae kok. Sik, gen ketok jomplang ngono piye? Lah piye? Cilik dimusuhke gedhe. Ya karo Lupi no. Ah. Ayo, Oh, Mbak Lupi kene. ayo, Mbak Lupi. Ayo, Monggo Mbak iki. Lupi, Mbak Lupi. Ilustrasi jalan. Monggo-monggo Mbak Lupi kene Ngomongane kene lho. ngancani. Oh. Nah, gang saran yo. Wah, Lin, syukur ngono ngelak-ngelane mbokku. Sesuk arep tak joke karo Pak Haryanto. Apa? Nggo cadangan kompresor. Wih, kenyek kuwi jenenge. Oh, apa? Mbok yo aja sia-sia. Ora sia-sia ngapa? Ning kono mbok sawang jaremu ayu-ayu.
Ha iya. Lah kok nek karo aku sia-sia lho. Lah iya jare kaya janet kudu muluk-muluk ngono lho Mas Gareng. Ora muluk wong ana senjoke kok muluk. Wong wedok ki ora kudu ayu. Lah ora kudu ayu ngapa terus? Ora kudu seksi. Ora kudu seksi. Sing penting wong wedok ki siji, Mas. Apa? Urip. Tuh pila. Wong ana Urip yen mung glundang-glundung tok ya ngopo? Lho kok glundang-glundung lho Mas. Yo Ora to, ora sia-sia. Ya uripke ya ora tak sia-sia kene. Nggih. Pi. Pripun Mas Gareng? Atlet sumo. Atlet sumo. Nah, iki dimungsuhi Bu Gareng. Padha. Yo, Mbak Lupi gen bawa sik. Mengko tembang kangen ben ditembangke karo Mbak Niken. Nggih. siap. Ayo, ya Mbak Lupi. Yen ngiru mangsa rina Piye Mas Gareng? Ya iki sing diarani sesuai karo posturnya. Nggih. Dadi yen suarane apik Lupi iki wis memper karo awake. Nggih. Mergo pancen jinarakan sinaune ya wis suwe ya, Nduk. nggih Mas. Dasar yo putra Waranggana hebat kok. Heeh, wah anake Mbak Rus Pentil ki. Mbak Rosyati kok Rus Pentil. Iya, Rus Pentil iki. Ngawur. Ibune ki sapa? Rus Brand. Rosyati. Rus Pentil. Terus brei malah kayak tepung. Ayo. Dek men dadi pakku ra sido lho, Nduk. Ra sida. Lah ngopo lho, Mbak? Tolak karo mbokku. Tolak. Lenggara Ora iki ya wis kesuweken Mboke lenggara ya. mboke Lupi ra sida tapek angel diapusi kok. Ya. Ya Mbak Lupi. Anu, ayo. Ben ketok bintang tamu nganggo mic. Nanu Lamun rina kemetu enggal wangi. Adikku wedok Niken kaya nuntun bae ning puskesmas nggih. Ya. Mas Gareng, jane iki sing mbok tuntun ki aku kok ya cah cilik mbok tuntun ki lho. Apa? drama Korea. Ayo. Ya. Ayo karo Bu. Ali sian jeruk copet iki jroning Kayak roko-roko apa? Kok mbok kadane pupu lho. ngapa Lenganmu lho sak pupuku. lho Mas ngene iki ngetokke Mas Apa? ngene iki ngetokke nek uripku kepenak ra kaya sampeyan kuwi Ngok lho kok penak. balung tok ya Penyanyi payune Gurawan tok. kok iso lho Mas Lah kuwi rambutmu abang iki kena srengenge to kuwi. heeh Ayo penyanyi tanpa tarup. Ayo. Hamungka tiasmu malam tansah Kita dadi linduran kalane Eno. Ayo. turu enggal sulis tiae bawa medeni. pripun Mas Ya wis terusno. warna memanja
aku ngedungi jempol ki mergo aku ngerti bibit kawite lupi kaya ngopo. Lah kok saiki bawa biyen nembang liyane goyang dobret. Ya. Padha Rufahmi biyen ya. Berangkate saka dangdut. Pahmi ngene. Kuwi apa kuwi? Apa Mas? Karo nyekel tampah. Ngenyek nggih, tembang kangen. Monggo. Mbak Niken. Nggih. Monggo diaturke. Nano ya. Waya wengi dadi mesra wis suwe banyu kamu menes dadi sesinggan kenangis wong sing kajengan tega ninggalake aku suwon yen ora ana diraku Thank you.
damel tembang kangen Mbak Niken kalian Mbak Lupi. Nggih niki Atur pripun? nuwun ya, Ndek. Nggih Lenggaring. Iki gentenan didum. Iki ya wah lah kan patak warake ya enek no Mbak. Ana kae sing sidat gawene ngedol gamelan ya ana. Apa kuwi? Kae pojok dhewe kae. Iya. Ning arep pripun-pripun Mas Gareng? Pripun Mas? Kok jenengan nyuwun berkahe Pak Haji kali Mbak Nur. Nggih. Pak Haji, Bu Haji, kanthi renaning penggalih boten ganggu kamardikan keparenga jumeneng wonten mriki Pak Haji. Doprese mengke mawon Mbak nggih. Mengke selak bubar yen doprese metu sik. Mengke mawon gampil. Iki Pak Haji kali Bu Haji riyen mawon. Nggih mengke. Nggih mengke teknise mengke. Nggih. Monggo. Pak Haji kali Bu Haji sik. Pak Haji kalian Mbak Nur kemarin ngopi narak wonten panggungan. Kesake. Sugeng dalu Pak Haji. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Nur. Sugeng dalu. Atur sembah nuwun timbalanipun. Nggih, nderek mangayu bagya Pak Haji panjang yuswa, rezeki lumintu barokah. Amin. PO Haryanto saya kuncara anjayeng bawana. Amin. Matur nuwun. Nggih. Pak Haji mumpung niki hari besar kagemipun panjenengan, hari ulang tahun panjenengan badhe nyuwun hadiah saking Bu Nurhana menapa? Allah. Rahasia. Rahasia. Mosok karis dhewe ra crita. Nek bareng kesenengan. Ngaturke matur nuwun dhumateng Pak Kapolres rawuh. Oh Pak Kapolres wilujeng dalu Pak Kapolres. Oh, nggih. PLT rawuh, Pak Dandim rawuh, Pak Romo Yair do rawuh Pak Kapolsek, Pak Danramil do rawuh. Nggih, Pak. Kanca-kancaku sing sekolah ya do rawuh kabeh. Oh, niki ajang reuni. Oh iya sekalian. Aku Oh, tuh nggih. tiap 4 bulan sekali ya kadang-kadang koncoku tak jak reuni kumpul bareng-bareng. Ngaten iki. Cek rukun, guyub Nggih. rukun. Nek rukun iki dadi kekuatan sing apik. Amin. Hebatnya beliau Pak Haji Haryanto niki Mas Gareng. Apa-apa? Wiwit rekoso nganti sukses kanca ruang kabeh digandeng. Tur ora lali sumbere. Nggih, mergo wis dianggep keluarga. Apakah arti keluarga? Ayo Mas Gareng. Keluarga ketu keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Ya keluarga cilik, ya keluarga besar. Baik keluarga perusahaan juga begitu. Terus Lupakan egoisme masing-masing. Kalau sudah menjadi sebuah keluarga harus melupakan aku menang dewe, aku pinter dewe ora kena, harus dilupakan. terus Arahnya ke hal-hal yang positif termasuk dalam mencari rezeki. terus Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Yen gagasan ora sesuai karo sikone, bakale wong Jawa ngarani kegeden piak kurang cagak. kuwi malah iso gletak. Abro. Ning Pak Haji Haryanto pun sembodo sak apa-apane Mas. Saestu. Nggih. Pak Haji, monggo nika Mas Monggo. Bayu. Nggih, monggo Bu. Monggo badhe nyekar menapa? Badhe nyekar Derek apa? paring dawuh napa? Derek nggih. Bintang tamunya akeh banget loh iki. Wah, saestu niki. Pokoknya malam ini adalah malam Jembeng Dur, ayo biar sini PO dulu. Haryanto. Ayo Jembeng Dur sini dulu Mbak Eka kene ngancani. Ayo wes pokoknya ana Mas Joko. Wah, Nggih, Mas Jaka Surya mengke diaturi. nggih, nggih. Nggih. Kambahe bojo anu niki, pamer bojo. Iya, nanti Mas. Oke, bar kambahe mengko. favorit. Sing nyanyi pamer bojo sapa? Lah wong kuwi ra ndek bojo, pamer bojo. Sik. Sing dipamer ki aja nesu to. Lah kok tak pamerke bojone sapa? ya Pak pamer demenan. Ngawur gah elek lambene. Wis malati wis. Ulu, Yo, iki wis kaya adike wedok ibu dhewe. pancen niki pun keluarga, Pak. Keluarga. Eka, Bu Nur, panjenengan kula niku pun. Nah, gandeng keluarga ki partisipasi. Lah ya nek niku kaya Biasanya ini Jakarta gratis loh ya, Oh, gratis Jakarta. pun Jakarta gratis pun. Maret nanti gantian nih Tangerang, Mbak Eka. Nggih. Tangerang juga protes, garasi Tangerang Pak, kok kapan Tangerang ini kok gak tau wayangan yang kudus. Garasi wae. Tangerang. Yo. Dalange sinten, Maret. Pak? Yo wis mungkin Mas Bayu. Mungkin. Amin. Kowe lagi mungkin lho. Aku wis pasti kowe mungkin. Kabeh wong ki mesti ora kok mungkin. Oh daru. Wah, Jan, iki lek ngajari aku ki 10 tahun kepungkur. Alah Sing mimpi, hanya mimpi. Kaya aku sing ngajari lho. Aku ki ranger kok.
Oh, bangsane Pak Haji pripun? Campur sari pun sae to. Oh, jos. Becak diagem malih. Waduh, saja sing nawak-nawak iki lho. Nggih, Pak. Wis tekan Jakarta. Nggih. Mas Jaka Surya mriki pinarak mriki. Ayo, mriki monggo. Ayo Joko Sepuh. Disuporti Mas, suporti Mas. Ayo Mas Tri, suporti Mas Jaka Surya monggo ayo apa? Udah tutut kowe kok nyepoti kok udah tutut. Ayo. Janus Jaka. Ketok ya. Mbak Limbu. Nggih, Wilujeng dalu. Mas Jaka Surya. Ketok penyanyi lawas sih ketok ya. Gondrongnya sih gondrong dahulu kala. Gondrong dahulu kala. Gondrong. Nek ngene iki kan ngepas. Ki serasi. Mbak Nurhana kali Parianto serasi. Nah, sampean. Lah kowe. Karo iki Sampean karo diesel ning buri. wong ngene iki. Aku security kok. Selamat dan sukses untuk P. Haryanto. Amin. Selamat ulang tahun Bapak. Nggih, Panjang Mas. yuswa, sehat selalu. Amin. Matur nuwun. Saderengipun ngaturaken lagon, saya selingi door prize dulu. Oh, Monggo dari Monggo. panitia ingin badhe Monggo Mbak Yu. tarik bebingah, monggo. Cepat. Ayo cepat. Monggo Mbak, mriki. Budi. Pinten Mas niki sing dipedhet 10 door prize. Ayo. 10 door prize. Mbak Cipokno. Sing Cipokno, sampean Cipok. 10 door prize. Mohon diteliti kursi yang diduduki Jangan dicatat ya. nomornya. Pas, Dieling-eling nggih. 10 ambil 22 pas. Mas Garing 2, Mbak Eka 2, Nah, Jaka aku Surya jiko 2. aku nyekel nomor atau nembus kok. 5. Dilihat nomornya yang di tempat duduk sambil diingat-ingat. Ya, terima kasih juga pada para karyawan, pengemudi ya. Yang besok ya, Ayo, ting Yang- jengking yo bakal. yang berangkat umroh ya, digilir ya. Untuk pengemudi yang berangkat 10. umroh digilir besok berangkat 3 Untuk orang, undian yang nanti pertama 1. kalinya 10 setrika ya. Nomor undiannya 0287 170287 Di Ya, kursinya, di kursi. yang kursi cocok. lihat Coba 1 2 setengah Nanti Ora ketok. Yang kedua soalnya lama aja. 171649. 171649 Pak Haji, niki kadose teknisnya. Di bawah Sebentar. kursi. Teknisnya itu dikletek sulit, makanya itu ada yang mau dibawa kursinya. enggak boleh. Lah sik kletek mon Mas, dikletek. Yang duduk itu kletek bawah sini. Kletek. Kok Sing di cocok kursi? nomor- Yang cocok langsung nomornya dikletek. bawah sini. Sing Nggih. cocok dikletek, ampun kursine nyampluki tanggane mengke. Ya. Di kursi itu sudah disediakan nomor. 171649 171969 Bahasa Indonesiane dikletek iki apa? maju ke depan. Saya ulangi nggih. Saya ulangi dari pertama. 170287 lanjut 171649 dilanjut 171969. Bagi yang ada di situ langsung ke depan saja nggih. Yang ada yang nyangkut langsung ke Yang depan. nomornya cocok go ning arep. Nomor 170240 170240 170354 ampun kursine Pak, nomor mon. Jangan kursinya Pak, nomornya di belakang. Nomornya saja. di tempat duduk itu depan itu loh. Diambil aja diambil.
Enggak usah kursinya sudah digawa kursinya nggoli nggih. Kami mohon Tolong dibantu panitia. nomornya. Ya, maju depan, maju depan, maju depan, maju depan. Wangelmu dikandani ya. 170354. Ya, ke depan. 170354. 170354. 171867. Contohnya ini. Ya, nomor undian berada di kursi. Seperti ini. 171867. Enggak ada? Angelan. 171867. Wes. 170156. 170156. 17 171648. 171648. Merapat. Di situ dulu, di situ. 171839. 171839. 171840. 171840. 171932. Maju Pak, maju diambil nomor 170824. 170824. Nah, dipendet nomor 170901. 170936. 170936. 171383. Nanti diulangi lagi ya, ini dipanggil lagi ya. Kalau sekarang nggak datang nanti panggil lagi. 171384. 171384. 171184. 171184. Ah, mriku Pak, mriku. 170937. Pae mriku Pae. 170937. 171511. Jangan pergi, masih ada hadiah banyak, ada kambing 10 di belakang. Kambingnya wis ana sing meteng. Wah. Kambingnya wis ana sing meteng, aja kuwatir. Ning buri engko. Donga cek entuk, go mulih ingoni. Sok besaran didol. 171477. 171863. 171863. Ini. Iki lunggane yoga ora ono nomere to iki. Wah, Jadi kacau. Bantalku enak ketok. ya, nanti lagi, ayo, nanti lagi. 171512. 171512. 171001. 171001. Jadi ini. 171186. 85. 1785. Ya. Udah ya. Itu yang 26 setrika. Itu yang 26 setrika. Masih banyak. Masih ada kulkas, sepeda, gunung, wah macam-macam. Ada TV 40 in, ada kambing 10 biji. Sebagian kambingnya wis do meteng iku. Wis. Baik, saya ulangi Di sekali belakang lagi. kambingnya. Ya, ini benar nggak bohong, kambingnya di belakang tuh. Ada 10 biji. Ya. Oke. Ya, ulangi cepat. Oke, saya ulangi sekali lagi, diperhatikan nggih Bu. Ini kita percepat penghitungannya biar tidak lambat. 17 11 85. 17 1001. 17 15 12. 17 16 63. 17 14 77. 17 15 11. 17 09 37.
11 84 17 13 84 Nanti diulang 17 13 84 17 13 83 17 09 36 17 08 24 17 19 32 17 18 40 17 16 48 17 09 01 17 18 39 Ya, silakan. 26 setrika sudah kami beri. Terima kasih. Ya. Nanti Bisa diambil di depan. kita lanjut. Ye. Nanti Mas Joko. Wah, Mas Jaka Surya ngatur ki lelagon menapa? Pak Mundut saking Pak Haji. Apa? Pamer bojo. Ya. Ayo sing dadi bojo dadi pamer. Diteruske karo lagune Napa Pak? Banyu Langit. Oh, Banyu Langit. Ayo sing di bojo pamerke sing jomblo meneng dekem. Sinden semene oke sing jogete lagu dhewe iki. Ayo maju. Ijen, ayo maju. Kancane apik-apik. Ayo rono sik, rono maju. Ayo maju. Oh, ini tadi ada Mas Rian nanti minta lagu Kangene Keri jare ini. Niki kersane joget ijen sik. Monggo. Nek kono. Ayo sik. Iki bangel lho. Angel iki makhluk astral lho. Iki joget apa iki mau? Ayo. Nuwun sewu, menika Kak Haryanto, menika penari bedaya. Wah, Bedaya kok kaya kuwi budaya duber. tari bedaya kok kaya ngono, tari bedaya ki sing alus. Memang tari bedaya lagi golek jare ngono. Iya. Jare ikuti. Kuwi kaya wong stroke dadi instruktur senam. Ha iki mburin melu kabeh. Nggih, makasih, matur nuwun. Nining. Monggo sakmenika Mbak Nining kalian kadang-kadang menika bertiga ngaturke lagu menapa? Ayo. Oren. Mas Bejo niku Mas Bejo diaturi pengarang niku Mas Bejo. Udutane ketua panitia Mas Rian. Apa? Ngersake napa? Apa? Urung garap. Oh, alah. Kangene Keri. Pak, derek garap. Mas, derek digarap, Mas. Nyuwun sewu, lagu Kangene Keri menika dereng duwe Semarang, Mas. Nggih. Lha wong Keri kok kangene. Keri. Dadi mboten kegawa nganti tekan Semarang, tapi kondange dereng ngantos duwe Semarang. Nggih. Mriki. Kiring kotak mriki, Mbak. Alah. Kayak kumpul karo kebo macret ki. Sopo? Iki dandanane bejo lah kaya kebo macret. Ayo, napa lagune? Ya, Mas. Khas Semarang, gado-gado Semarang. Gado-gado Semarang. Nggih, monggo, ayo. Apik iki. Aku tak mirsani, apik. Kok mirsani joget masane? Ayo, khusus. Kok wancine joget tak jogeti. Santai wae. Wong joget-jogetanmu kecelek kabeh to. Ah, suwe ra tak kepethuk lho. Arepe pisane gagal lho, Pak. Monggo diaturke. Monggo. Ayo. Dibandaru, Mas. Margoyo, udah besi.
Lambang Semarang bikin pinggul bergoyang, bergoyang. Matur nuwun. Waduh elok tenan Mas Gareng. Mas Bejo, ayo mriki. Wah. Niki ora krasa wektune saya nyedaki jam 12 dalu. Niki kula tepungake niki campursari saking Semarang, campursari Dewandaru menika campursari Salahan Mas Mbak Limbo. Oh ngoten? Nggih, saya salah saya apik. Oh nggih. Angger salah waton kompak malah dadi lan apik. Ngerti. Sing lagi omong ki sapa? Sapa Mas? Mas Bejo. Mas Bejo. Iki sing geder loro karo kae lho. Iki Bejo karo Joko CS biyen. CS Royal. CS Royal. Rasa dimaklumke ngoten to. Nggih, terima kasih. Mas Gareng iki mau apa ki mau jembeng durimo kok ora nembang blas. Boy kae rene dolan kok. Mbak Eka rene sik yo. Oh, sik. Niki acarane napa niki? Ajek diambil alih. Oh, door press boleh. Oh, door press lagi. Door press lagi boleh. Ayo monggo Mbak Eka rene sik. Lungguh kene. Mohon perhatian pengunjung. Diperhatikan kursinya, ada kupon. Ini Magicom nggih. Nah, ayo door press mlaku sik. Magicom 170450. 170450. Saya cuma mengulangi 2 kali. 170102. 170102. 17 14 19. 17 14 19. Lanjut 17 12 14. 17 12 14. Lanjut 17 11 35. 17 11 35. 17 08 77. Saya ulangi 17 08 77. Lanjut 17 07 92. 17 07 92. Lanjut 17 16 93. 17 16 93. Lanjut 17 18 79. 17 18 79. Lanjut 17 08 61. 17 08 61. Lanjut 17 05 15. 17 05 15. Lanjut 17 06 34. 17 06 34. Lanjut 17 00 70. 17 00 70. Lanjut 17 03 87. 17 03 87. Ben rodo anget, tolong jipoke satu lagi. Apa iki? Untuk hadiah kambing nomor 10. Kambing nomor 10. Nomor undian 17 11 47. 17 11 47. Kambing nomor 10. Ya, yang dapat kambing jangan dipotong dari Pak Haji supaya dipelihara. Kenapa dikasih wedok ben iso mana? Nggih. Ya, Den. Monggo dilajengaken. Nggih, Mas. Pak Matur nuwun, Bayu. matur nuwun. Ayo iki wis siap nih. Mendekati detik-detik peralihan tahun. Manut jamku karek kurang 2 menit. Apa ya, apa? Nggih, niki wis. Oh, lah jamku tak dol. Nggih. Mila niki ayo. Anu kita kembalikan ke panitia. Apa Nggih. kita langsung nekel? Terus pundi? Acara peralihan tahun kados pundi panitia menapa pun pasrahaken mriki menapa panjenengan ingkang ngasta. Oh, sini ya.
Oke, Mas Bayu. Mas Bayu. Nggih. Ini mendekati detik-detik peralihan tahun. Nggih niki mung karek sak jimpit Pun meneh. monggo dipun pimpin, Mas. Nggih, menika tasih sawetawis wonten wedal sekedap melih kita sampun nilaraken tahun 2019 ngancik tahun 2020. Monggo sami ndedonga mugi-mugi ing taun 2020 sageta sami sumingkir saking sekating sambikala tinebena saking durga sengkala cinaketna ing bagya mulya Allahumma amin. Mas Gareng ayo rene sik toh Wong tesih kirang 3 menit ya. nggih mila niki sesarengan dipun aturaken ora ketasah cengklingan sik. Napa, Mas? Mbak Eka mah di Mbak Eka. Mriki Mbak Eka. Mriki. Ayo kene sik. Ayo Eka. Karo ngenteni Detik-detik. Pripun? nggih. Wong Dawuh. edian mek digomong kok digowo. Detik-detik peralihan tahun. Nggih. Kula men tembangke dandang gula ana kidung nika, Mbak. Tolak-balak. Nggih. Dandang gula ana kidung. Monggo menika dandang gula ngemu pandonga. Nggih. Monggo, Mbak, yo. Hana suwun sarengan Ibu Waranggono ngitung mundur saka angka 5. Monggo. 5 4 3 2 1 tepukan 2020 selamat datang. Ladrang Wilujeng co, ayo. Wilujeng yuk. Wilujeng warsa enggal 2000 dosa.
tondo syukur tumrap warga P. Haryanto minggahipun mapan wonten Kabupaten Kudus menika sampun ngancik taun 2000 mugi-mugi wilujeng sedayanipun amin khususipun warga P.O. Haryanto umumipun Jawa Tengah lan luasipun Indonesia tentrem ayem kali sing rubeda godha rencana saha lelara amin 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 menika mujudaken tanda syukur kita sami kunjuk dhateng wonten ngasanipun Gusti ingkang nggelar jagat dene kula panjenengan tasih dipun paringi wedal kangge ningali warsa enggal 2000 amin amin tanda syukur nyuwun dhateng Mbak Eka Suranti monggo parenga beksa eling-eling Banyumasan monggo yo monggo diaturke sik monggo yo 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 Mbak Suci sing sindeng ayo. Oh ya, oh ya.
Matur nuwun. Ketemu ning Patet Songo.